Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan apa ingkang kita kaji makin mulai awal hingga akhir kundur kula sampean kabeh mangke dipun barengi ilmu Gusti Allah, ilmu ingkang manfaat fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken sakniki tutup makola kang kaping 39. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasiatu lan utawi pengendikan kang nomor 9 wasalasuna lan 30 berarti 39 iku an ba'dil hukamai den critakake saking setengah hukama. Boten sanes setengah wali-wali Gusti Allah. Apa ana husan temene setengah wali Gusti Allah iku kolah dawuh sapa sebagian wali Gusti Allah. Oleh dawuh yang nopo salasun utawi perkara telu iku min kang zillahi ta'ala saking gedungi Allah Ta'ala, aimimma tegesi saking barang yadakhiruhu
kang nyimpen ing barang sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala. Layutiha ora paring ing perkara telu sapa Allah, Gusti Allah, ilaman kejaba wong. Ahabbahu kang demen ya Allah hu ing salah sijine. Pun para hadirin tirosi sebagian waline Gusti Allah ngendika. Gusti Allah niku nggadahi gedung. Lah sak lebetipun gedung niki wonten perkara sing paling mulya. Perkara sing paling bagus. Lah perkara sing paling bagus wonten ngersaning Gusti Allah, sing disimpen kali Gusti Allah niki mboten angger uwong bakal disukani kali Gusti Allah. Kejaba sapa eman uwong sing dicintai kali Gusti Allah. Ya Allah, ternyata Gusti Allah enggak ada simpenan didelegi njero gedung. Lah perkara niku saking baguse. Saking mulyane gak angger uwong dikeki kali Gusti Allah, kejaba uwong iku sing dicintai kali Gusti Allah. Muga-muga kula kali sampean kabeh tergolong wong sing oleh kebahagiaan telung perkara sing dina iki disimpen kali Gusti Allah. Mangke disukaaken dumateng kawula, kawula sing dicintai kali Gusti Allah. Allahumma kira-kira pun siap pas sampean dadi kawulane Gusti Allah sing disenengi kali Gusti Allah. Ibu-ibu pun siap napa mboten? Bapak-bapak pun siap sampean dadi wong sing dicintai kali Gusti Allah? Jawabane siap. Sampean wis ngomong dhewe ya wis tak rungokno dhewe jawabane si siap. Lah lek wis siap dadi wong sing dicintai kali Gusti Allah, engko bakal dikeki telung perkara. Lho, penyebab telung perkara niki lho para hadirin gak angger wong dikeki. Mesti bakal dikekno nang wong sing dicintai kali Gusti Allah. Sing nomor setunggal. Nggih punika al-faqru, fakir. Sampean pun siap pau nggih? Wis kaduk siap ya apa maneh. Ya Allah, tibake wong sing disenengi Gusti Allah iku ya iku Gusti Allah bakal ngekeki fakir. Wa huwa utawi fakir iku faqadu. Kesepen mabarang yutaju kang den butuhake ilaihi apa barang. Dadi sing kenek diarani wong fakir iku wong sing kesepen teko barang apa wae sing sekirane barang iku diseneng-senengi. Saiki contoh sampean sedina wayahe itung-itungane nyambut gawe ngono kudune oleh 150.000 baru cukup gawe ngingoni anak bojo. Wayahe oleh 150.000 sedina. Dadi ana nyambut gawe sedina oleh nek 75.000 berarti kurang tekok targete 150.000 iku jenenge wong fakir. Saiki diangen-angen awake dhewe kebutuhane niki lho 150.000 sedina terus oleh kaya namung 75.000 iku klebu wong fakir. Kira-kira sing hadir niki klebu fakir napa mboten? Ya senggih menawa ya. Berarti lek nggih berarti sampean klebu fakir. Berarti gak angger uang sampai niku kudu muji syukur nang Gusti Allah. Alhamdulillah rek, pertama aku lek kebahagiaan perkara sing mulya sing disimpen di gudange Gusti Allah dina iki dikekno marang aku mergo aku dalam keadaan kekurangan. Iku jenenge fakir. Berarti sampean dicintai kali Gusti Allah.
usume wong numpak sepeda motor sampean kepingin numpak sepeda motor wis nyambut gawe direwangi bendawino. Direwangi lembur-lembur gak iso tuku sepeda motor namung saged tumbas sepeda pancal iku jenenge wong fakir. Lho berarti awak ketepaan dino iki dicintai kali Gusti Allah. Usume wong tuku mobil padha mengkilat-mengkilat. Tonggo omah sebelah kiwa tuku Fortuner. Masya Allah, tonggo sebelah kanan tuku mobil Pajero. Ngarep omah tuku mobil Terios. Ya Allah, dadah sampean aslinya ya kepingin tumban noten. Wis usaha nyambut gawe ya apa, ya apa, ya apa. Tetep gak iso tuku mobil, iso tuku Ceri. Apa kok Ceri? Meletek gemburi, nanti dodokannya meletek-meletek gemburi. Ya Allah, berarti sampean lebu fakir. Niki sampean kudu alhamdulillah, walaupun aku gak iso tuku mobil mewah, aku sih iso tuku mobil Ceri. Padahal tujuane podo. Mobil tujuane apa sih? Lek udan cek mboten udan, udanan. Lek panas cek mboten kepanasan. Masih ceri-ceri titik lek udan metu lah yo gak kudanan ya. Ya mogok ya boleh masalah mogok iku wis urusane dhewe-dhewe wis. Ya Allah, dadakno sampean dikeki kados mekaten iku jenenge fakir. Usume wong tuku TV sing tipis-tipis ombo-ombo. Sampean duwe TV lawas sing blenduk nang ngguri kuwandel ngeten. Patlikur in, ya Allah, ya kadang bening, kadang burek. Usume tangga-tangga duwe TV sing wis mewah-mewah. Iku jenenge sampean wis kelebu fakir, wis gak apa-apa kelebu fakir. Ngono iku sampean sing duwe rasa seneng mergo awak iki dicintai kali Gusti Allah. Usume wong alon ngidul kelenceran. Dompete kuandel isine duwe atusan ewu. Wadet para hadirin, saking padete dompet isine duwe atusan ewu, lugur lumune klotak lah wis. Saking atos atose. Dadak dompet sampean empuk enjen gano isine. Lah isine nek 20.000, 20.000, lugur klotak yo gak klotak, telepek. Enjet isine nek 20.000. Aja cilik ati sampean dompet-dompet sing isine 20.000 iku berarti dicintai kali Gusti Allah. Kira-kira sampean Bu dikei blonjo bapakne arek-arek sedina 300.000 ambek 50.000. Seneng sing pundi Bu? Piro-piro? 350. Omang jarene wis sanggup siap dadi wong sing disenengi Gusti Allah. Kok malah njaluk sing 350. Wayahe jawabane kula seneng sing 50.000. Ku lek gawe model kaya ngono wong lanang ora lemu-lemu-lemu ngoten. Mbok mara ndase gedhe-gedhe sak awake pisan. Mergo napa dikei 350.000 milih sing 50.000. Nah biasane ku wali kemang apa? Dan jaluk 50.000 dikei 20.000 muring-muring. Peno garo ta. Jaluk 50.000 dikei 20.000 gawe apa Pak? 20.000. Masa iki ceker lu setengah kilo lu gak oleh. Dikei tuku ceker tok gak oleh. Dikei tuku bandeng ya gak oleh. Wis gak apa-apa saiki tak trimo. Mending jaluk 100.000. Maringo dikei 50.000 peno lawe tak kandhani Pak. Duit 50.000 gawe apa? Aku njaluk 100.000 kok dikei 50.000. Ya Allah, kurang terus kurang. Akhire wong lanang ditarget kurang goreng-goreng. Kok suwe-suwe ndase lak mimpet gal titi. Ketu sing ukuran 9 dadi ukuran 7. Mergo napa dituntut ambek wong wedok. Wong lanang sekirane gak mampu, wong wedok gak perlu nuntut.
Ngeten iki pun mulai biyen gak saiki tok wong fakir iku disenengi Gusti Allah. Di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki wonten sahabat Kanjeng Nabi loro sowan nang Kanjeng Nabi. Lah oleh sowan nang Kanjeng Nabi niku para hadirin wit oleh telung dino telung bengi wetengi lho gak klebon panganan. Pada waktu niku dalam keadaan paceklik memang larang sandang, larang pangan. Lah sahabat loro gak kurang akal para hadirin, surban sing kae nutupi sirah dijupuk, diiseni anake watu sing gedene sandoke banyak-banyak loro. Diumet-umetno digawe sabuk. Lah tujuane nopo? Weteng rasa luwe mergo ususe kondor. Engko lek diganjel ambe watu iso ngurangi rasa luwe. Ngoten maksude sahabat loro iku mang. Ayo awake dhewe bebetan sabuk diiseni watu. Ya wis jare sahabat loro wae. Akhire sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene matur, "Ya Rasulullah, kula kekalih niki Rasulullah pun tigang dinten niki pun poso. Boten kelebet napa-napa weteng kula niki sampun lara merga boten kelebetan tedanan napa-napa. Boten poso kaya kula ambek sampean, lek posone kan ana buka ana sahur awake dhewe. Iku kena diarani poso. Ya mangan apa-apa cuma sing dilebokno namung tuyo. Sing dilebokno liyane tuyo mboten wonten malih. Kadang ana kurma nggih namung setunggal biji kurma. Wadul nang Kanjeng Nabi. Lah bukti omong-omong luwe mang ya apa telung dina jare Kanjeng Nabi. Lah niki Rasulullah pakaiane dibuka, sabuk ditokno isine watu loro. Niki kula damel ganjel weteng kula Rasulullah, buktine kula telung dina telung bengi gak lebon napa-napa. Kejaba banyu kadang namung sebutir kurma. Lah padha kali sampean nggih. Wis nggih ngoten mawon wis. Wis nggih ngoten mawon wis. Ya Allah, lah sing sitokne nggih ngoten. Lah niki kanca kula nggih ngoten Rasulullah. Diutahi bajune sabuk sing teko surban diiseni watu loro sing digenggandel wetenge sahabat mau diudari didodono Kanjeng Nabi. Lho niki lho Kanjeng Nabi, buktine bile weteng kula niki luweh kula ganjel kali watu loro. Kanjeng Nabi diwaduli sahabat loro kados mekaten. Kanjeng Nabi yo gak maido ya gak apa-apa. Kanjeng Nabi buka klambine dhewe. Akhire dibuka wetenge Kanjeng Nabi, surban diubet-ubeti watu ternyata isine telu. Wetenge Kanjeng Nabi diganjel watu telu. Ya Allah, jek kudu awakmu tho sahabat, lho awakmu lho sik isi loro, watu loro. Sedangkan wekku isi telu watu. Iki luwene aku mbek awakmu, sik luwe aku dibanding awakmu. Ya Allah. Akhire para hadirin dari Kanjeng Nabi, wong sing sabar nalika dicoba luwe ambek Gusti Allah iku luwe apik daripada wong sing iso ngrasakno nikmat cuma mboten saged syukur dhateng ngersani Gusti Allah. Lah sahabat Jabir bin Abdillah para hadirin niki ningali sahabat loro akeh-akehan watu ambek Kanjeng Nabi. Didelok teko kadowan kali sahabat Jabir, ya Allah, sahabat loro tibake padha kluwen. Tujuane wadul nang Kanjeng Nabi sing diwaduli malah luweh-luweh daripada sahabat. Ya Allah, akhire mulih para mlayu, Jabir mlayu mulih. Lah tujuane nopo? Jabir gak mentolo, mboten tega ningali Rasulullah pun telung dina mboten kelebon napa-napa wetenge. Akhire tanglet nang sing estri, "Dik, wonten napa Kang Mas nggo sakniki ngeten?" "Dik, aku gak mentolo, Dik, ningali Kanjeng Nabi. Wis telung dina telung bengi wetenge gak kelebon napa-apa kejaba banyu." Lan para sahabate luru matur nang Kanjeng Nabi gara-gara wetenge luwe.
kowe gak mlebu napa-napa telung dina telung bengi wadul nang Kanjeng Nabi, tibake Kanjeng Nabi malah luwe-luwe daripada sahabat-sahabate. Sampeyan duwe apa bune ayo dikekno nang Kanjeng Nabi. Bojone Jabir ngendika, "Mas, nggih wonten napa, Dik?" Mboten wonten napa-napa, Kang Mas. Niki nggih namu wonten anake wedhus sampean sing cilik nggih mburi nika. Yok napa, Kang Mas, lek anake wedhus cilik niki sampean beleh, sampean gulih. Nggih wonten sekedar gandum namung sasok. Sasok gandum niku sak cawukan tangan ngeten lho. Dadi tangan loro digathukno situ dicawuk. Niki namung sak cawukan gandum. Ibarat mriki namung wonten beras namung sak cawukan. Mangke ngeten mawon Mas, jarene bojone Jabir, pun gandum niki kula dadosaken tepung, mangke kula dadosaken adonan roti. Pun kula damel rotine wedhus sampean beleh, sampean damel gulih utawa rendang wis macem-macem pokoke ana dodo-dodone. Wong gedhe pun dibeleh wedhus cilik iki wae dibeleh. Pun mantun Kang Mas, wis Dik wis mari. Lah rotine ya apa Dik, rotine wis Mas iki siap karek masak-masake. Tolong Mas ya. Sampekno nang Rasulullah. Rasulullah kengken mriki. Empun beto kanca kata-kata Kang Mas, nggih tiga utawi sekawan ngoten mawon. Kencen keranten kebutuhane awake dhewe kula nggih luwe, sampean nggih lapar, anak-anak kula sampean kabeh nggih butuh no nedha. Mangke lek Rasulullah beto kanca kata, mangke kula siin Kang Mas, kula siin. Semrap siin sampean. Yo ponakane isin iki lho. Mangke kula izin dateng Rasulullah. Lah sing disuguhno namung kedhi, mangke Rasulullah mbeta tamu kata. Wis tiga utawa sekawan. Pesen kula ngoten mawon Kang Mas. Ya wis Dik, aku tak sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire sahabat Jabir bin Abdullah para hadirin sowan. Ya Rasulullah, monggo panjenengan kula aturi ten dalem kula. Nggih kalih kanca jenengan sahabat panjenengan tiga utawa sekawan gangsal kali panjenengan Rasulullah ten griya kula siapaken tedanan. Rasulullah tanglet Jabir, nggih Rasulullah. Apa sing kok siapno kanggo aku lan para sahabatku? Kula pun mbelek anake wedhus kula Rasulullah. Cuma alit. Kali gandum sak-sok, sak cawukan pun dimasak kali istri kula disiapaken dadosaken roti. Gini ku mawon Rasulullah. Oh akeh ku Jabir, akeh. Jawabane Rasulullah kata. Oh ngoten Rasulullah, nggih. Akhire Kanjeng Nabi munggah nang dhukure watu. Kanjeng Nabi bengok-bengok para kan. Semra bengok-bengok sampean. Woro-woro Kanjeng Nabi. Eh sahabat muhajirin, sahabat ansor, kabeh rinio dino iki awakmu ditanggung rejekine ambek sahabat Jabir. Awakmu oleh undangan teko sahabat Jabir, ayo dino iki bareng-bareng nang omahe sahabat Jabir. Sahabat Jabir kaget lho, Rasulullah jenengan kok celuk-celuk sahabat ansor, kok celuk-celuk sahabat muhajirin. Kula walaupun sanjang jenengan Rasulullah, weduse alit, weduse alit, cukup kanggo tiyang tiga utawi sekawan. Wis gak apa-apa Jabir, wis cukup. Cukup yo napa Rasul mluwayu Jabirmu ngole. Ngandani sing wedok, lah ya wong pesene sing wedok kongkon gawa uang papat utawa lima paling akeh. Kok Rasulullah nyeluk sahabat mujahidin utawa muhajirin kali sahabat ansor, padahal kata ini sewu uang. Ya Allah, ya gopo melayu mule sahabat Jabir Dik, awake dhewe dipermalukan ambek Rasulullah Dik, jare Dik sampean pesen aku gak oleh akeh-akeh, engko lek tamune akeh gak cukup, engko aku dadi isin Kang Mas, kok malah sampean marah Rasulullah rene nggawa wong akeh Kang Mas. Wis Dik,
wis tak warai mang pokoke wong telu utawa papat. Lah pesene Rasulullah mang yo napa Kang Mas? Pesene Rasulullah ten kula, Dik, gak oleh dicekel panganan sing disiapno nang Rasulullah, aja diutik-utik, aja dicekel engko Kanjeng Nabi sing rawuh. Ya wis gak apa-apa wis akhirnya ngenteni, ambek wedi-wedi titik, ngroyo-ngroyo titik. Aduh ya apa, isinku engko ge ngarepe Rasulullah. Lah wong sing tak undang wong papat utawa lima, dadakno sing teko wong sewu. Kemringet para hadirin, siap isin di depane Rasulullah. Ya Allah, saiki bayangno sampean dhewe ae. Sampean waliman ngundang wong 50. Wis disiapno berkate namung 50. Encene nek 50. Dadakno tangga-tangga sing gak diundang teko kabeh, teko 500 wong. Ayo gak gopo sampean. Niki lho para gambarane ngoten, sahabat Jabir nggih ngoten, ya Allah, izinku ya apa engko, Dik? Lah iya Kang Mas wis jarno wis apa jare Rasulullah. Akhire para hadirin Rasulullah dugi kali sahabat Muhajirin kali sahabat Ansor. Ya Allah katai wong 988 wong. Dadi ditambahi Kanjeng Nabi kali sahabat niku wae kali sahabat Jabir akhire cakep 10.000 wong. Akhire endi sahabat Jabir niki Rasulullah? Wis aku tak mlebu tutupen omahe. Nggih Rasulullah, ditingali kali Rasulullah. Lho iki Jabir, nggih Rasulullah. Iki gandume wis siap digawe roti, nggih Rasulullah. Ambek Rasulullah dicekel baskome sing ana gandume sing ate gawe roti, Rasulullah ndonga nang ngersaning Gusti Allah, Gusti, tedanan iki sampean sukani barokah, Gusti. Akhire para hadirin garwane Jabir ditimbali kali Kanjeng Nabi. Jabir, nggih Rasulullah. Cek tolong bojomu kongkon rene. Bojomu kongkon rene. Dik, iki lho Dik diceluk Kanjeng Nabi. Ndruwedhek ora ndromos lah makanane titik. Disiapno wong 1000. Napa leres sampean garwane Jabir, nggih Rasulullah. Kula garwane Kang Jabir. Ngene ya. Tolong wong-wong wedok ke Madinah kene, sapa sing ahli gawe roti, tolong tekakno kabeh kongkon ngewangi gawe roti dina iki. Mergo ana tamu katane 1000, cak enggak-enggake gawe roti 1000 biji utawa 2000 biji. Bojone Jabir, ya Rasulullah, lah gandum sak cawukan kula tok mawon pun ngatasi, ndamel roti kula tok pun ngatasi. Lah napa sampean kok nambahi beban kula? Ngengken-ngengken wong wedok teko ngewangi ndamel roti. Wis tak latekan. Oh nggih Rasulullah. Akhire metu wong wedok-wedok diundangi kabeh dikengken ndamel roti kali Kanjeng Nabi. Pun dugi pun wong wedok kata ten mriku ngrencangi ndamel roti. Kanjeng Nabi pesen nang Jabir. Omamu kula dileboni wong bareng gak cukup, Bir. Eh tolong ae kok 10 mlebu, golek mari mangan-mangan, engkok metu mlebu maneh 10. 10 metu mlebu 10 malih nggih Rasulullah, nggih Rasulullah. Akhire Kanjeng Nabi ngendika kados mekaten, Kanjeng Nabi pertama sing nyendok adonan roti didelegek ndukure teplon dhuwur sak niki, akhire pun dados roti diewangi kali tiang-tiang estri sakmonten kathah niku wau. Begitu adonan roti dicuwil sak sendok didelegek ndukure teplon utawa wajan, sing dicuwil sak sendok wau lho wutuh maneh. Dicuwil wutuh maneh, dicuwil wutuh maneh. Akhirnya wong 10 mlebu nang dalem meja Jabir. Cari Kanjeng Nabi, eh sahabat Muhajirin, sahabat Ansor, monggo nedo. Sampai nedo, saenak sampean sampai wareg. Jenenge wong telung dino gak mangan apa-apa para hadirin, dikongkon mangan sak wareg, sak wareke. Akhirnya yang mangan ukurane wong mangan roti situ, berarti berhubung telung dino. Ya iso ngentekno 6 roti, ngentekno 6 roti. Iki wong situ.
mari ngono jenenge sing dikongkon mangan. Iki menik mben gak ono panganan maneh. Mumpung dina iki ono roti gratis. Semoga temriki mumpung ono prasmanan gratis. Ayo mangan di warek-warek, warekno gawe jagani telung dina yang akan datang sing gak klebon napa apa. Tibae gak sembayang tok dikodoki karo hadirin. Dadi nedha niki sing sadurunge wis dikodoki. Tak wise sing luwe telung dina kowe dilebokno nang weteng. Akhire warek sedaya tiyang sedaya. Sampeyan warek ki sampun Rasulullah pun warek sedaya ya wis metu ganti 10 maneh. Terus kados mekaten para hadirin. Akhire wong 10 mlebu metu sampai sing terakhir karek wong 8. Karek wong 8 akhire pun nedha sak wareke ten mriku. Kantun kali Kanjeng Nabi kali sahabat Jabir jangkep wong sewu. Ayo Jabir sampai nedo nggih Rasulullah aku yo tak nedo pun nedo. Sahabat Jabir kali Rasulullah nedo sampai warek punten mriku. Tibae adonan roti sing didelen dhuwure baskom malu pancet wutuh. Wis ngene Jabir yo berhubung iki adonan roti sing utuh, panganan gule yo sing utuh. Iki terus masak niki. Kekno nang wong Madinah kabeh arek cilik sing tuwek kabeh kekno. Wahire ditum-tumno para hadirin, ternyata gandum sing sak cawukan niku wau kali anake wedhus sing cilik niki wau lho dipangan wong sak negara Madinah mboten telas barokahe mukjizate Kanjeng Nabi Allah. Pulane niki laporan hadirin wong sing wetenge luwe niku dicintai Gusti Allah. Pulane Kanjeng Nabi golongane wong sing dicintai Gusti Allah akhire ya ditulungi kali Gusti Allah. Aja heran iku mujizate Kanjeng Nabi. Wong kiai sing gadah karomah sing kaya-kaya ngoten niku kathah kiai sing gadah karomah. Perkara titik gantente. Conto kiai buatan ado kulon ini gak ada kulo sak kilo korokatin. Kulo pangan, kulo damel masak, kulo damel ngombe. Jatah kulo ngombe sak oman ini telung gelas esok, sore telung gelas. Kulo sak kilo ini lo setahun ganteng. Kulo sendok, ibu are-are yang gawe wedang, telung sendok itu. Sore telung sendok, menurut akal seminggu telas gula sak kilo. Setahun boten telas. Durung sampai ente, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gawa gula mana telung kilo. Durung ente mana, assalamualaikum. Jamaah cangkring gawa selawi kilo. Lah berhubung gak kepeduk, yang balik ya. Ya Allah, niki lo jenenge barokah. Jadi kula kali sampean kabeh Kanjeng Nabi duwe mujizat, para kiai enggak ada barokah. Lir niki lo pulane wong-wong sing fakir niku disenengi kali Gusti Allah. Wis kata terus no blakras sing gak ngganggu. Sing nomor loro, Gusti Allah gak ngekeki nang wong selagine wong iku duduk kekasihe Gusti Allah. Wal marodu lan loro. Ya Allah, tibae wong sing remek-remek iku wong sing dicintai Gusti Allah. Wa utawi loro iku ya rudu anyar teko. Iya loro lil baladi marang badan, lil badani marang badan. Fayuh rijuhu mongko ngetokaken iya loro ing badan. Anil iktidali saking jejeg al-khosi kang tertentu. Jadi sing asali jejeg dadi bungkuk, sing asali waras dadi loro, sing asali meripat jelas dadi buruk. Iki wis ana meripat buruk-burukan iki. Alhamdulillah berarti sampean dicintai Gusti Allah. Lah kok saged ngoten? Iya. Lek mripat sampean bening terus kok gawe ndelok wong wedok ayu-ayu terus digawe maksiat terus ulane Gusti Allah ngusret mripat sampean sing asale bening dadi bu bure. Kula dhewe rada bure ta no.
Moco-moco lek gak ditutupi kacamata gak ketok, akhire wis diusret kali Gusti Allah. Berarti tondo dicintai Gusti Allah. Sing dengkul-dengkule asale sehat ge mlayu ngalor ngidul kuat, saiki dikeki linu. Sing teko iki wis ana sing dengkule linu ah. Alhamdulillah, berarti sampean dicintai Gusti Allah. Gulu-gulu kenger barang aja nih kak. Ya Allah, ya korek gulu ini tak gaya neduk kak loro, tak gaya neduk senut, kadang dengkek ya ngunu, padahal ya nekani pisan tok lho padahal. Ya kak imbu ditawani bu are-are, ya kak gelem aku. Beseru ukuran dengkekku, tak ada no pisan tok senut-senut. Iki ngunu tondo dicintai Gusti Allah. Sing gulune kenger alhamdulillah digawe gulu kenger. Sing untune loro. Yo alhamdulillah. Iki tondo wong sing dicintai kali Gusti Allah. Di wong loro-loro iku apik nggo Gusti Allah. Mulane kadang-kadang awake dhewe salah penafsiran. Ngomong ngeten, aku iki wis tak lah pokoke kena dititeni. Pokok kiai adik sobe, wiku kiai temen. Adik kiai loro-loron, aduh kiai-kiai yang itu. Adik kiai kok loro-loron, adik gak duwe pisan, gak temen kiai ini. Ngono iku aku gak setuju. Kurang ya apa Nabi Ayub, iku nabi, walaupun loro ya tetep nabi. Gak kena digawe ukuran wong loro atau wong boten. Raja Fir'aun gak tahu loro belas. Dengkulinu gak tahu Raja Fir'aun. Untu loro gak tahu. Gulu kenger gak tahu Raja Fir'aun mulai cilik sampai tuwek mboten kena penyakit Raja Fir'aun. Semanten mawon ya tetep Raja Fir'aun. Mati ngelundan langsung bingung mikir no Nabi Musa langsung mati. Niki Raja Fir'aun. Lah menungso kados kula kali sampean kabeh kadang-kadang wong sing loro-loron iku wong sing dilaknat kali Gusti Allah. Salah ngoten niku. Kadang-kadang ana wong lakone elek penggaweane minum-minuman keras, penggaweane wedok ngalor ngidul, waye poso gak poso, waye sembahyang gak sembahyang, mambengi lho sik guyon-guyon ambe aku. Dadakno meneh isuk mak mati kok pinter, matine api wong iku, matine api jarene ngoten, mergo matine gak adik loro. Lah wong iku ketokane ahli sembahyang, ahli poso, kate mati loro dhisik kena seketeruk. Merap kena seketeruk sampean. Dadi lek setruk iku 3 tahun menisor, 3 tahun munggah seketeruk. Dadi kena setruk 5 tahun kait mati. Ngono iku lak elek wong ngono iku ya. Ketokane sembahyang ya poso ternyata Gusti Allah nyiksa ge alam dunya. Disiksa ambe Gusti Allah, gak mati-mati lek gak lara dhisik selama 3 tahun. Ya Allah, padahal lek ningali niki wong sing lara iku contoh wong sing dicintai kali Gusti Allah. Kata para kiai kadenge sedo gak langsung mati leren lara dhisik. Ya Allah, kiai kula wonten Malang niku Gus Wahid, pondokane santrine lebih saking 1000 para hadirin. Ten mriku kula sambangi riyadin sing riyin kok kena stroke gak iso obah wis. Tolat-tolet kok ten mriku selama 3 tahun krungu kabar nembe mawon sedo. Napa Gusti Allah kok damel ngoten? Berhubung Gusti Allah cinta, akhirnya dijubuki dosane kali Gusti Allah. Kuwi lek wis dosane resi, baru disowano dateng ngersane Gusti Allah. Berarti enak endi mati gak atik lara, ambek lara dhisik setahun, milih sing pundi Bu? Pak sampean milih sing endi? Mati gak atik lara, ambek lara dhisik dadi gawene sing ramut setahun, milih sing pundi Pak? Wis gak milih ngoten nggih. Iya lek iso ya gati lara dusane disepuro kali Gusti. Nah, iku lak karepeno.
Lek karepe ngaji gak ngono. Lek Gusti Allah cinta nang kawulane, awake sing asale waras dikeki loro kali Gusti Allah. Sobrusaatin alal musibah iku khairun min ibadati sanatin dari Kanjeng Nabi. Sapa wonge kok sabar menghadapi musibah, mbuh ilang duwike, mbuh tubruan, mbuh loro awake, sak jam iku khairun min ibadati sanatin padha karo ibadah setunggal taun. Allahumma dengkul linu dirasane dipijeti ame diblonyoi balsem ten mriku. Gak ngersula syarate gak ngersu, gak ngersule gak apa-apa dengkul tengen tok sing linu sing kiwa mboten linu ame dilu-selu. Ngoten sak jam padha karo duwe ibadah ganjaran setunggal taun. Dalek sedina suwengi 4 likur jam. Duwe celengan ibadah sing diterima nang ngersaning Gusti Allah selama 4 likur taun. Lek sedina suweng cuwangi. Lah lek kena setruk setahun. Karek ngepingno ae para karek ngepingno lho iki lho hakikate loro. Gusti Allah cinta nang kawulane akhire dicoba kali loro dengan saran ridho. Alhamdulillah kenger-kenger titik sing kena ge noleh masih noleh sawah-awah-awahe. Lho ngene gak apa-apa noleh sawah-awahe. Nek gulune tok senut ngoten. Akhire noleh sawah-awahe. Gak apa-apa kaya celeng-celeng titik gak apa-apa. Iku jenenge ridho. Masih dengkul ini dilus-lus alhamdulillah sik kena gawe rukuk, kena gawe sujud ngono ae. Pokoke ridho iku bukti lek wong loro dicintai Gusti Allah. Sing nomor 3 gak bakal dikekno perkara mulya lek gak wong iku mang disenengi Gusti Allah. Waso beru lan sabar. Wa utawi sabar iku tarku sakro. Sakwa ninggal madul-madul minat alimil balwa saking larane jubo li ghairi lahi marang liyane Allah. La ilaha ora madul marang Allah Ta'ala. Warido lan rido bil qodoi kelawan pesten iku layak kedahu ora nyacataken fihi ing dalem ridho asakwa apa wadul-wadul ilallahi marang Allah wala ila ghairi hilang ora marang liyane Allah wa innama yang gedahu lan pemestine nacat madul-madul birridho kelawan ridho fil mabdiyi ing dalem kang dipestekake wa innama lazamir ridho lan pemestine wajib apa ridho bil qodoi kelawan qodo li anal abda krono saten menika kula iku la budha ora kena ora ayar doyanto ridho bi hukmi sayyidihi kelawan hukume bindarane kawula kada fi ta'rifati kaya kang den sebut ing kitab ta'rifat li sayyidi kedue sayyid alil zurjani ke punika alil zurjani pun sakniki sing nomor 3 sabar nalika dicoba kali Gusti Allah gak sampai wadul-wadul nang menungso. Kadang ana dulur wong kena cuba niku ana wong gak takon lho dikandhani. Wayu ana apa nduk? Dengkul lho ayu linu wis oleh 3 wulan tak tambani ngalor ngidul kok gak waras-waras wayu. Diwadul-wadul no. Jare wayune lah lambungku wis oleh 4 wulan nduk yo an. Tak tambani apa jare wong-wong kon mangan pentol cilok, pentol cenil, tak pangan ben dino mangan pentol cenil. Ya lambungku sik loro wae. Paling dikon mangan gondoria wae wis sampe ngentut bolak-balik aku. Tak pangani gondoria sak ben dino. Cok omongane wong jare kon mangan kerupuk rambak, wis tak pangan ngentekno sak pirang-pirang plastik. Sik pancet lambungku loro. Wadul-wadul nang menungso iku ngono jenenge kari itu. Kecuali lek ditakoni ambek dokter sampean ngomong sakit nopo wayu niki dok
lambung kula niku lho ben dinten kok sakit. Lah, akhire dodono omong sakit nang dokter, tujuane cek nambani pas sasarane lara. Niku mboten napa-napa dengan atiri rido, mboten ngersula. Kadang ana wong ngerso kula iku ngalor ngidul gak oleh solusi waras malah didori padha lara-larane. Wadul nang menungso ya gak api, wadul nang Gusti Allah nggih mboten api. Gusti ana apa kula niki? Pun lara dikengken ikhtiar, nggih pun ikhtiar, tombo ngalor empun, tombo ngidul nggih sampun, kula umeti pendeke jagat niki saumpama. Saking nemeni oleh tombo, kok mboten waras-waras e Gusti ya napa sampean iki? Kula nggih pun nyuwun dikengken nyuwun nggih pun nyuwun jarene kanggo njaluk sampean niku zat kang sing paring ternyata kok mboten waras-waras wadul lan pangeran ngono ku yo gak api dari pangeran aku yo ro masih gak kok waduli ro ya Allah lah carane wadul lan Gusti Allah yo napa sampean niku ikhtiar mantune ikhtiar baru disendekno nang ngersane Gusti Allah pun Gusti kula pun ikhtiar tombo ten mriko-mriko sampun masalah loro niki ketentuan jenengan waras napa jari jenengan mboten waras napa jari panjenengan kula rido Gusti jenenge mboten wadul nang Gusti Allah masih ngomong nang wong-wong lek sekirane awak niki rido mboten ngersula nggih mboten napa-napa. Aku ya wis lara ya wis 3 wulan tapi ya gak apa-apa jeneng Gusti Allah sing durung ngekeki to tombo. Dadi tetep mboten napa-napa pancene Gusti Allah dereng nyukani to tombo mboten. Terus ana wong pasrah apa jare takdir kodoke Gusti Allah iku ya gak api. Ya durung tombo. Ya durung ikhtiar moro-moro pasrah. Lapa sampean krungu-krungu kabar lara wis oleh sakulan kok gak tombo. Lah padhe tombo barang. Lek Gusti Allah ngekeki waras lah ya waras. Ngono iku ya gak kapien wong. Ngomong ngoten nggih mboten kapien wong. Dadi sing dimaksud ten mriki ya ikhtiar, matur ikhtiar baru ridho kodok ketentuan akhir saking ngersane Gusti Allah. Ana kanca takon lah kok gak nyambut gawe masih nyambut gawe mumpung bengi awan nek wayahe melarat ya melarat lah kok nek nyambut gawe aku pasrah ketentuane Gusti Allah ketokane api ya salah ya nyambut gawe ikhtiar dodol bakso ta apa ngono dene kok wis terakhir wis dilakoni pirang-pirang dino kok sik gak cukup wis alhamdulillah Gusti mboten napa-napa kula pun ikhtiar cukup mboten cukup napa jare panjenengan mene budal maneh tiktok dadakno njagul nggo goling rombonge nggo goling ngaten niku nggih kula pun lampahi Gusti pun kula ikhtiar dene goling wong sing golingno sampean nggih mboten napa-napa menit tak kulaan mah malih iku sing api-apike menungso daripada sik durung ikhtiar wis pasrah kodhoe Gusti Allah niki lah para hadirin pertama ingkang kawula aturaken dumateng panjenengan ternyata barang sing bagus matine telu loro nomor 1 nomor 2 fakir nomor 3 ternyata sabar niki wong sing lakoni telu niki bakal dadi kekasihe Gusti Allah insyaallah mudah-mudahan kula kali sampeyan kabeh dikei sabar kali Gusti Allah nalika angsal coba 3 perkara bagi ngersani Gusti Allah kirang lakunipun apa ingkang kawula aturaken nyuwun ampunipun pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.